Ya, ono. Ya, diajeng trika. Monggo wonten pirang ingkang angka kaping 9 monggo dipun aturaken wonten lelagon menapa rumiyin menika. Dikirimingi pelok, Mas. Nggih. Oh iya, kalau wau wonten Pak Mundutan kuatah kon maca mau lho, Mas. Oh nggih, mangke dipun waos tunggal bagus tunggal. Ayo dipilih nduk pokoke ketek wis nginceng kowe mau kok. Ayo. Apa? Apa? Kok ya malah pedhek-pedhekan ya. Wong bagus bepujining wonten Bawa Nyidam Sari. Nggih, wonten Bawa Nyidam Sari. Menika dipun lajengaken wonten langgam angenteni. Angenteni. Namung saderenge dipun lajengaken nyuwun pangapunten ingkang sakedhepipun Ibu ingkang wonten ing ngajeng kawula. Ngapunten mbok menawi kawula sampun jengetaken panjenengan sami mbok menawi kawula wonten nginggile panjenengan sami. Nggih, ngaturaken matur sembah nuwun atas rawuh panjenengan sami ugi ngapunten ingkang sakedhepipun. Monggo dipun aturaken wonten langgam angenteni beraturaken sesarengan Roy Vanessa Worsari. So pasti bisa. Yuk, ya, yuk. Aku
posone to. Ya ono. Lah ora ndang ditutuk. Oh. So. Oh lah ya mbok ya kaya biasane ngono kae mbok pli ya aja ngono to. Iki yo sing semangat to le. Ya ngopo? Ya pokoknya sing semangat aja klemprak-klempruk ngono kuwi ndak suka aku ngono kuwi. Wis dari kemarin lo kita sudah janjian lo ya. Ya keringetmu wis jagung-jagung. Lah ya ngene iki ora ono sing pangerten to Mas. Ya monggo. Monggo lajengaken yo. Lah ya kan sing player barang kaya ndadak nggawa kipas dhewe iki mbok aku dikipasi to Mas. Oh iya. Monggo lajengaken yo. Diajeng Trika mereka wonten request ingkang mlebet ingkang sampun maringi etek erek. Terima kasih motor semua. Sudah saya masukkan di kotak amal. Yang punya kawasan Kemloko Manis Resort, maaf, Trans Group Transportasi dan Elba Interior. Requestipun sebujur bangke, nada-nada cinta, ugi terpaksa. Salam buat Mas Arik Baby yang lagi galau, semoga dapat gantinya. Ini ono sing galau barang ya. Zaman saiki kok galau iki piye to Mas? Oh dibuang ya ambil lagi to. Iya ngono. Nggih, mangke request mangke kula aturaken sekal bagus sekal dipun tenggo kemawon. Monggo lajengaken Diajeng Trika. Dibuang kok ambil lagi piye to? Ya kowe iki ya nemen kok wis dibuang ya ora usah diambil lagi. Lah ya dibuang cari lagi ngono lho maksudnya kok dibuang ambil lagi. Gimana sih? Iya, kowe iki melu bulet. Monggo lajengaken yo. Gledang matur suwun Diajeng Trika sampun ngaturaken wonten langgam ngenteni minangka khususon kangge sepuh pini sepuh ingkang sampun pinarak